Wes tak TF masuk ya 10 juta ya. Ya oke bos, langsung tak gas mangkat ya. Yo. Lek, cair. Ya cair iki, langsung tak gas ya bos. Gerakannya nanti. Gerakannya kayak nang dhuwur ya, dhuwur. Bos, Po. Piye? ngene bos. Eh, Yang sempili duitnya 500 wae bos. piro sih? Iya, rasa akeh-akeh. Pirang meter maksudnya? Iki nek gue kayak gubet gulung ki candek ki yo, sing wingi diapuran durung balek kerok nyilih meneh ah. Alah bos 500 lah bos. Ora ono mikat ono. Masuk mah grompal ki kene barang ki lho bajingan. Hei, kok gak angkong piye? Iki yang dinai karo juragane. Ini bonusan. Oh, riko mau di TF10 to. Heeh. Yang ya 10 plus nih angkong. Aduh, iki urung oleh bonusan iki. Tambah lese jaluk ya. Ya jaluk kono. Ya, tak jaluk sik. Bos. Bono sama matamu kuwi.